Anak-anakku sing tak tresnani, salam rahayu kanggo awake dhewe kabeh. Puji syukur katur kagem Gusti Kang Maha Agung kang tansah maringi berkah karaharjan lan kabagaswarasan kanggo kita kabeh. Wis sawetara wektu awake dhewe anggone sinau nganggo model jarak jauh. Kang ateges ora nganggo ngumpul ing sekolahan. Nanging tetep iso sinau saka omahe dhewe-dhewe. Sunduk karo kahanan ing wektu iki kang lagi prihatin amarga krisis virus corona. Anak-anakku mesti isih kelingan materi pelajaran kang disinau ing minggu wingi. Materi pelajaran minggu iki isih neruske kang wingi yaiku crita Kidang Kencana kang minangka pirangane crita Ramayana. Ing crita Kidang Kencana iku ana piwulang kang bisa dituladani nanging uga ana bab-bab kang kudu disingkiri. Ora kabeh isi crita bisa ditiru. Awake dhewe kudu bisa milih lan milah endi kang kudu ditiru lan endi kang kudu disingkiri. Kanthi mangkono ateges bocah-bocah bisa mangerteni isi sawijining crita. Kejaba mangerteni isi sawijining crita, anak-anakku kabeh kaajab bisa ngetrapake rasa sosial, rasa kamanungsan lan rasa tresna marang sapadha-padha. Minangka tugas ing dina iki, ayo padha sinau meneh crita Kidang Kencana kang minggu wingi wis kagawe ringkesane. Sawise diwaca, coba dimangerteni lan tulisen piwulang kang becik kang bisa ditiru lan uga tulisan uga bab-bab kang kudu disingkiri kanthi basa Jawa krama utawa basa Jawa muku alus. Ditulis tangan ing sak lembar kertas folio. Aja lali tulis jeneng lan kelasmu. Banjur difoto lan dikirim marang Pak Wardoyo ing dina iki paling telat jam 10 wengi. Ayo anak-anakku kabeh sing pinter-pinter, bagus-bagus lan ayu-ayu mesti bisa nggarap tugas iki kanthi wasis lan pratitis. Ayo tetep sregep sinau. Uga bekti lan gelem mbiyantu bot repote wong tuwa. Matur nuwun, muga Gusti Kang Maha Agung tansah ngreksa awake dhewe